Iki carane apa? Cara membawa pilih ke sengapan. Sengapan. Aku tak suruh ngeko kene. Tuh. Gak wes gak sama nek nyuruhku ngono, Man. Lah piye to? Kuwi kena ngono lho, Juk. Asakno. Iki suwa titerokne ning desa liya ya. Yo. Ayo. Tamu goe lah lara. Lah nyuno aku to lo. Yo. Positif positif. Ayo ini untuk. Ngadir elu. Lah bubul ora gelem nyurung. Nyurung. Wis. Iki carane ngusungi wine. Simpel tur praktis ya. Yo, Mak. Ambyalang, Mak iki. Lah ambyar iki lho. Yo. Penting atine gak ambyar, Mak. Hmm. Utan ora ambyar. Temen ngetokne kata-kata mutiara. Tak goni mantene, Mas. Lho, potongane sapa iki? Patah hati. Mana pesan apa, Wan? Pesanmu apa? Pesan kumong siji, es nutrisari. Ini gue seragam kaya lo, Jane. Kayaknya seragam kok, Jane. Seragam dia yang aneh lo. Seneng minggu. Gak udah tuh, Bim? Gak, ya, kowe. Masih nunggu ya. Pertama-tama wine diangkat, ya. Diangkat di kayak neng kene. Yuk. Ya, alat terus modern diangkat. Apa alat anu? Si prospeknya api mon? Prospeknya api? Bagus mak, menyimpan tenaga ini. Pemanen mon prospek. Prospeknya ki cerah ke depannya. Terus terang ayo lagi. Yo bisa nengra. Kurang nak tali nih. Prospek ke depannya saya sangat pak. Yo minimal. Yo, yo posisi e. Tek wis kan. Melayu ku lho sik to. Yo. Yo. Aja banter banter iki banter to ngobomu joke. Kowe jek nom ya, Bu. Padane jenggulan to, Pak. Sebahagia ngene ya. Dino wae. Dino. Ning dino ya kecah ngene iki, Mak. Kene kalek kene, Mak. Patah kuwi. Wis ya? Mulih aku. Mak. Aku ning kono nganggo becak malah. Nindi? Ketan wae. Lah aku ngene kene no. Dur ngetan no. Wis ya, Bu. Ya wis. Mantul, mantul. Wine sing siap anu. Sing siap tandur iki. Delok anu. Goblok. Bisa, bisa. Turu aman. Wis ya. Masa kecil kurang bahagia ya judul ya. Masa kecil kurang bahagia. Masa kecil kurang bahagia. Dolanan becek-becekan di sawah. Wis cukup sekian. Anu, orang kaya mana tahu? Iya. Orang kaya. Kayak monyet kok kaya apa? Oh, orang kaya mana tahu? Judulnya gue ya. Iya. Anjing, anjing si anjing. Dan cuk. Wis ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.